iki Temenggung ayahe. Temenggung lagi kejalu pisan. Jiling-pilingane wis pileren. Mlayune ora tatanan nubras-nubras. Wis suwirang dina papan iki tinggu regejegan perkara wong dolo aplao bengak-bengok wong edan kepaung sing ora duwe tatanan. Saben-saben tinggu perang ya ing papan iki nganti busah asek. Oke wewangunan sing do rubuh. Getih padha pating kececer. Nyiprati ayo kabeh padha gopak getih kaya ngene. Ning wangune nek sawang kok malah papan iki ketok keramat. Saya suwe ketok wingi. Amarga papan iki tansah kanggo peperangan, mula besok ana rejaning kahanan kararo parenggan. Yo, kowe ngerti hukume. Lenggahmu kepara rada maju. Menapa ingkang dados dawuh pangandika dalem Kang Sadipati? Rumangsa judheg rasaning penggalihku. Apa ya pancen wis ora kaiden? Aku dadi pandom pengayomaning para kawula ing Kadipaten Pati. Tekono ana lelakon lan sambikala sing gawe pepeteng nuwuhake ribet ana jroning penggalihku wong ayu. Inggih Kang Mas. Namung kula suwun kanthi sanget penggalih dalem. Sampun ngantos lajeng kuwatos lan was. Kula suwun kanthi sanget Kang Mas. Kersa ngagem kawicaksanan panjenengan dalem. Iya. Sinajan kados pundi kemawon kula tansah andampingi lenggah panjenengan. Iya. Ya marga aku iki wong iman. Marga aku iki wong kang percaya marang Gusti kang akarya jagat. Mbok menawa aku uga bakal diparingi pepadang saka ngresa dalem. Inggih. Ning coba to penggalihen. Lha ing atase Kadipaten Pati iki uga wewengkon ing Kraton Mataram. Sing sampeyan dalem ing sinuwun panembahan Sultan Agung Anyokro Kesumo piyambak ngrasuk agama Islam. Lan saindenging bawana tanah Jawa maneka warna tukuling agama kang wis diresmekake lan didini dening peperintahaning negara Mataram. Tekono para kawula ana sawening kawula sing lungguh ana ing wewengkon Kadipaten Pati nyikara wong sing padha sembayang sujud ana ngresa dalem pangeran. Lah iki yen perkara iki ora bakal bisa dirampungi urung ora wurung aku tampa duka nang ngresa dalem lan aku uga kedunungan dosa yen aku ora bisa ngrampungi perkara iki wong ayu. Kula kinten badhe saged Kang Mas. Tiyang ingkang damel kisruhing negari lan boten badhe damel tentreming negari. Kula kinten menika dereng mangertos. Nah iya. Nanging menawi mangke sampun kaparingan pangandikan lan dipun dunungaken, kula kinten badhe tinarbuka manahipun. Iya, ya mengunku ki njur pamriye ki anda ranti ki apa kok dadi saben-saben ana wong sujud, ana wong sembayang, njur diganggu, dibentak-bentak sing ora gelem semingkir diantemi. Inggih. Lah kowe urip ning
Dila wong urip ning negara dadi kaya wong alasan tak pikir-pikir kaya ngono. Inji. Ning ngono Diajeng, Kados pundi ya? ing ngarep aku wis utusan. Wis utusan marang Sumba Pradan. Ndak dawuh nemoni Ondorante. Yen perlu ndak dawuh ngendarat. Disuwanakun Kadipaten Pati. Menika leres. Menawi sampun saged sowan wonten ngersa dalem, Kang Mas. Mesti badhe nderek menapa ingkang dados dawuh panjenengan dalem. Iya, muga-muga Allah Subhanahu wa taala maringi pepadang marang mendung kang ndanu ana ing wewengkon Kadipaten Pati. Inji kula tansah nderek prihatos, Kang Mas. Ya mung sliramu sing takjak pembayatan menggalih perkara iki wong ayu. Inji mesti kemawon, Kang Mas. Persoalan Gusti Adipati. Sumba Pradan. Inggih, namung rumin ngaturaken pangabekti kunjuk Gusti Adipati. Pangebektimu ndak tampa pangestuku tanpa ana Sumba Pradan. Nuwun sanget ing kapundi. Diajeng Dawuh dalem, Kang Mas. ndak dawuh mirengake. Atur keterangane Sumba Pradan bali saka ing Sitinggil. Inji, Kang Mas. Sumba Pradan, Sabda katimbalan Gusti Adipati. riwemu wis asat. Napasmu wis senggang. Aku banjur mundhut prisa. Oleh-olehmu nggonmu ndak utus ana ing Sitinggil sak patemon karo Ki Ondorante. Piye usanane, Kakang? Sewu-sewu cumadong dosa kalapatan ingkang sak kalengku kathah Gusti Adipati. Iya. Yen to panjen anggen kula ngayi kewajiban menika pratela mboten saged angayi kewajiban kanthi pratitis. Kula ngurmasi karo kirang ing srawanan kirang pratitisipun anggen kula nglaken damel. Kula namung sagah nampi pidana wonten ngarsanipun Gusti Adipati. Isih gedhe pangapuraku jalaran aku ngerti yen kowe uga manungsa lumrah sing ora bakal ndoh saka kaluputan lan kapitunan. Coba matur Kang Prasaja. Inggih. Kaprasaestu kula sampun saged pinanggih kalian Ondorante. Pratelanipun Ondorante wontenipun kumawani damarisak lan ngadang para paungan ingkang badhe nindakaken kewajiban. Inggih menika rumaos piyambakipun menika mboten saged tentrem anggenipun badhe ngaso utawi sak panunggalanipun. Pramila piyambakipun menika tumindak ingkang nalisir dhateng gasing bebener. Kados dene damel kisruh sak kiwatengenipun langkung-langkung sedaya para kawula ingkang badhe nindakaken wajib ngabekti wonten ngarsanipun Gusti menika dipun adang dipun tempilingi. Inggih. Nggih sak wenang-wenang tumindakipun menika. Menika sampun dipun temoho. Dasaripun mboten sarujuk menawi wonten pakaping kados mekaten menika wau Gusti Adipati. Ya perkara iki sing kudu dirampungi. Sebab yen iki mung diumbar ngombro-ombro, wurung ora wurung bakal gawe rusak tatanan. Lan aku bakal tampa duka nang sedal enging sinuwun panembahan Sultan Agungan Cakraksuma. Mula Kakang, apa Purbawasih saku sing ndak paringake marang kowe kok tindakake? Sampun inggih bab menika ingkang kula aturaken ing ajeng sedaya kalapatan kula namung sagah nampi pidana jalaran kula ngrumaosi dados nayaka negari ning mboten saged merantasi karya sebab kula kawon tanding kaliyan Ondorante. Wis peperangan. Sampun. Kalah. Inggih. Wah, ya ngono wae. Pancen dudu mungsuhmu. Sumba Pradan mungsuhe dudu kowe. Nah, prayogane ngono wae. Aku derekno sepisan meneh derekno ana ing Sitinggil. Aku dhewe kan bakal sak patemon karo Ondorante. Tak tetere kapranilane yen panyulaken tak lebih. Inggih, sumangga ngendhakaken. Dawuh Aku mundur pamit. ingkang atos-atos nggih, Kang Mas nggih. Inggih, Mangayu.